Durna bapakku. Rame iki dadine. Ayo areng apa kowe? Durna bapakku. Werkudara iya. Kowe kok dadi kaya ngono rupamu? Teng penjata ta? Iya. Diajar anakmu. Antasena Caidan. Ayo gek ngaku ngondak anak-anake do dadi korban, kowe iki ngaku wae. Iya ya. Gewis, engko nek bareng aku gek mangan bakso. Gewis, Aku diturai wae. turai rasa kuwatir. Tak pesenke pisan. Ora nggomi. Waduh. Kok perintah ora nggomi barang. Werkudara, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Njaluk ngapura piye? Apa sing diomongke anakmu Antasena iki bener, Nger? Aku diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning Penjawa, mula aku terus gawe karti sampe Komembana Tandrawati. Sing tak angkah patine Abimanyu dhisik, Werkudara. Wah, isen aku Durna. Wis bapakku cetha